Kita tuh nggak butuh macam-macam kok. Nggih. Kurang piye meneh rakyat arep mbok kapake meneh. Setiap yang kita lihat, setiap yang kita pegang tuh bayar pajak. Dong ora? Dong apa ora? Lah iya. Awak dhewe usaha dhewe, modal dhewe, merintis dari nol sendiri. Ketika kita laris dagangan kita, ketika usaha kita sukses, datang minta pajak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Pun siap napa dereng? Kok cek do jagongan dhewe-dhewe. Pilih jagongan apa pengajian? Wis kono do muni dhewe-dhewe, aku tak meneng ae. Pun siap nggih. Aku tak rojok rene wae kan ketok. Nggih. Nah, wis. Aduh, kok tuwek kabeh. Sakmene ambane kok tuwek kabeh. Blas gak ono sing enom. Rondo tuwa nggo apa? Nggih ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Tua ora masalah tapi semangat tetap muda. Ngoten nggih. Yo tangane diangkat sik kaya biasane. Ora usah dhuwur-dhuwur. Kelek mambu. Nggih sakmene wae kok ngene. Ngoten nggih. Ayo sedaya bapak-bapak diangkat. Wong lanang ingah-ingih ngono. Sing ra gelem ngangkat tangane kiding yo. Besik mengke rodok mengke Pak. Iki urung panas ngadeg ra penak. Siap nggih? Hai. Ayo, tangannya diangkat Budi. Siap nggih? Oke nek kula muni mana semangatmu? Sing banter nggih, sing ramune gondongen ben. Niki lak waras sedaya to nggih. Ayo sing jawab sing waras mawon. Sing mboten waras meneng wae nggih. Oke, siap. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Oh ya wis jam 10 dadi ababe rodok mambu. Pun siap nggih. Pun sakniki pengajian mboten sah suwe-suwe ngoten nggih. Jaragan wis jam 10 sesuk lare-lare sami mlebet saka sekolah. Kan mesakan pun ndak do ngantuk ngoten nggih. Lo kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Casting ringkes sing penting ngoten nggih. Yang pertama mesti saya mengajak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kita sedaya saged tindak pengajian dalam keadaan sehat walafiat. Nggih napa mboten? Sami sehat, waras, urip, alhamdulillah. Ngoten disyukuri dinikmati. Menunjukkan bahwa awak dhewe syukur marang Gusti Allah niku nyun ngapunten
termasuk awak diki urip, awak sehat, gelem mangkat pengajian iki termasuk tondo syukur awak dhewe ning Gusti Allah. Dikei sehat, dikei umur dawa kok dinggo mangkat pengajian. Kalau mau sempat saya mendengarkan dinggo golek man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillahi hatta yarji'a. Sing sapa wonge metu saka omah kanggo golek ngilmune Gusti Allah, kana fi sabilillahi hatta yarji'a. Monggo sing metu ka omah golek ngilmune Gusti Allah mau dicatet kaya jihad fi sabilillah hatta yarji'a, nganti engko tekan omah meneh. Walaupun nang kene ya umur lho. Halo. Senajan to mursak kalimat saka ayate Gusti Allah, ngapunten Ibu, kuwi luwih utama tinimbang nindakake salat sunah 100 rakaat. Kaya ngono mulyane wong pengajian, kaya ngono akeh ganjarane wong pengajian. Mula nek nganti ana kemuliaane wong pengajian, wong golek ngilmu kok ora mangkat. Stres. Nggih mboten ngulatke kula ngeten niku nggih. Jenengan stresnya ke saya. Masuk nggih. Mula monggo Bapak Ibu, ayo nek wonten acara-acara ngeten tindak pengajian, apa meneh dalu punika istimewa. Ayo istimewa, nggih napa mboten? Pengajian mubaleke. Mau jarene viral ngono. Nggih napa mboten? Eman-eman sing ora mangkat, mula sesuk sing ora mangkat bengi niki gelo. Nggih napa mboten? Ya, mula kula jenengan termasuk orang-orang yang beruntung. Hati kita diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kaki kita diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, panca indrane awak dhewe diarahne marang Gusti Allah, hadir di majelis-majelis di mana disebut di situ majelis itu disebut nama Allah Subhanahu wa taala. Ngaten to nggih? Mula sing sapa wong seneng nekani majelis-majelis ngeten iki nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Malaikatipun Gusti Allah tumurun teng mriki nyateti siji-siji. Kok kaya piye ngono? Kaya malah suwe-suwe kok kaya medeni ngono tapi. Apa mergo tuwa niku nggih dadi samsaya wengi kok samsa teng jembembleh ngene. Halo. Mereka para malaikat ngapunten hadir di majelis ini kelak di akhirat di yaumul hisab. Para malaikat menjadi saksi atas apa yang kita lakukan hari ini. Amin Allahumma. Dipun cateti siji-siji kali malaikat, kemudian malaikat berdoa kepada Allah, ya Allah, kau panjangkan umurnya. Rada angel kok wong kene iki wonge angel-angel kok. Kudu kon muni amin ngono abote ngono. Ora sida kah. Makasih. Walah. Makasih. Lho apa ya ana wong muni karo mangan apa ya ana. Ya wis engko go mulih kene. Kowe dosa kowe. Kowe ngerti ae lho. Asem. Halo. Masuk nggih. Para malaikat menjadi saksi atas apa yang kita amalkan pada malam hari ini. Malaikat berdoa kepada Allah, bagi mereka ya Allah yang hadir di majelis ini, ya Allah kau panjangkan umurnya, kau sehatkan badannya, kau limpahkan rizkinya, kau mudahkan urusannya. Ya Allah, tidak ada yang pulang dari majelis ini bagi mereka ya Allah kecuali semua dosa-dosanya telah kau ampunkan. Tidak ada hajat dan doa bagi mereka ya Allah kecuali semuanya telah engkau kabulkan. Bagi yang mereka hadir pada malam hari ini ya Allah, datang ke sini penuh dengan masalah ya Allah, pulang dari majelis ini masalah jenengan udari ya Allah.
Sing utange akeh. Wonge selonjor. Rodok lemu. Nang ngisor wit pelempas. Halo. Ya Allah, panjenengan paringi gampil nggone nyaur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Monggo nyon ngapunten, mila monggo dipun syukuri sareng-sareng nggih Bapak Ibu nggih. Syukur ganti kalimat alhamdulillahirabbil alamin saged mboten? Bisa apa tidak? Iso apa ora? Tak tinggal mulai lho iki. Ayo tenanan. Yo sareng-sareng nggih. 1 2 3 Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wonge gelem syukur marang Gusti Allah, yakin nikmate ditambah karo Gusti. Masuk. Mula nyon ngapunten Ibu, nyon ngapunten Bapak, sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Kowe dosa kowe. Nggo aku apa nggo kono? Asem. Wis kono ndang dintekke lho mumpung leren engko nek nyambut gawe ra kena mangan lho. Ayo Mas, dintekke Mas. Ayo rasa apa kowe? Nek buahe tetep tak go mulih iki. Halo. Halo. Saulangi nggih, sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Dong ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kue lali sambat marang Gusti Allah. Ojo malah diwalik, wong urip kok kakean sambat nganti lali syukur marang Gusti Allah. Urip murah bakal ayam, urip murah bakal tentrem. Dong ora? Dong ora? Niki penting niki. Wonge ngulatke aku terus. Ngaten nggih. 1 bersyukur kepada Allah, gen uripe ayam, kepenak nggih. Akeh sithik disyukuri, ora sah maido marang peparinge Gusti Allah, hidup akannya nyaman. Ini yang terbaik dari Allah. Dong nggih. Langsung mawon. Yang kedua, sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka apa niki? Aku mau kok kaya krungu temane kok angil ngoten iki. Apa mau Mas? Dalam rangka apa iki? Meningkatkan sunnah, menjalin ukhuwah, membangun peradaban. Kok angel men iki? Wah modar tenan iki. Ya lagi pisan iki kayak ilmu balik kayak temangel ngene iki. Oke ora masalah. Ojeng jenenge dalange ora kulang. Oh. Meningkatkan sunnah apa iki? Oh dosa kowe. Halo. Iki pokok meningkatkan sunnah. Sunahe opo kowe? Sing dikenake sunnah Rasul. Liyane kuwi gah. Nggih, ngapunten Bapak Ibu. Kadang-kadang kan awak dingin lho. Kadang-kadang awak diki munine ngene, alah mur sunnah, wong sunnah ki ora dilakoni ora apa-apa. Iki kadang-kadang nyepelekno. Nggih. Nggih napa mboten? Sakniki sing wajib wis apa durung? Mendahulukan wajib apa sunnah? Oke, sing wajib napa? Salat. Halo. Salat sedina sewengi ping pira? 5 nggih. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta.
Salat kuwi wajib kanggone wong sing iman sing wektune wis ditemtokno karo Gusti Allah. Masuk nggih? Sedina sewengi ping pira? Kira-kira piyai mriki, piyai jedes nggih. Yang jedes ki kira-kira salat wajibe wis tata apa durung? Oke, kita cek. Ya lumayan. Ya ana sing pecisan tapi wonge rong salat ya ana. Wonge kupluke ireng pokoke. Wonge kupluke ireng cerak gazebo. Rasa dicopot. Sing kono aman. Kene, oke. Halo. Ngeten bapak salat, ibune, putrane, wong sak omah. Pak Lurah rawuh mboten? Endi wonge? Oh iya. Wah, nggih. Pak Lurah iki salat apa ora ki? Pak Bapak era salat, ibune ra salat, putrane ya ora. Ning iki wonge mangkat. Ning iki wonge cerak wit pelem nek iki wonge. Halo. Sing limang wektu sing wajib ayo digenahno, ayo diutama. No, masuk nggih. Engko nek iki wis tata ditambah sunahe. Ngoten nggih Bu nggih. Ya sunah sing rawatib, apakah itu ba'diyah, apa itu qop? Iya, ngoten nggih. Mboten sah kula jelaske nggih, jenengan angen-angen piyambak nggih. Halo. Syukur engko ditambah salat duha, ketang-ketang rong rakaat, syukur petang rakaat, syukur nganti 8 rakaat. Kelak kita akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di surga, istana yang terbuat dari intan permata. Oh. Halo. Kula nyon ngapunten nek saged monggo yang sunnah ditambahkan nggih. Salat tahajute, salat hajate, lan liya-liyane termasuk apa kuwi pembiasaan dalam kehidupan sehari-hari, nyontoni nyontohi kehidupane Kanjeng Nabi. Halo Kanjeng Nabi niku lomon apa udel? Oke, kita buktikan. Wong kene iki jedes ki asline lomo-lomo apa udel-udel. Oke, kita buktikan. Ayo. Anu kuwi apa? Tase dibuka. Ayo ditokke. Aku pengen ngerti lomone sepira wong jedes kene. Alah nek 2000 berarti ya udel. Wong 2000 kok njaluk swarga. Nggih napa mboten? Pernah teng terminal stasiun, pernah ke tempat-tempat umum jenengan ajeng pipis toilet umum. Tulisannya piro? Saiki mundak 3000 yo. Lho jenengan niku ajeng teng toilet umum niku mbayare 2000, gedene tekan 3000. Kuwi etuke toilet. Lah mosok swarga padake toilet iki lho. Halo. Yo, ayo ndi panitiane? Ayo nduk cepet nduk. Suwarga tansah. Ayo le nyambut gawe le. Ramangan kacang ae. Ayo, tiket suwarga. Suwarga tansah menglawange dicawesake kanggo sapa wae. Ayo monggo sedekah Ibu. Imane lan amale rikono
sing waka dikit sor-sor gande murah daging ate ate sing waka kuminda pece angin lakoni ake kodane oh sing kuat ibade selamat uripe ya Imam Rasul Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngapuntenipun nggih, Bu. Sampun sedaya nggih. Pak terus kaya gelo ngono, Mas. Tapi angel-angel. Wong cedhek sih wong angel-angel. Ono omong lomo. Pelong 10.000 sing jedune 3 dina kan. Wong sedekah kaya wong ngising kae lho, jrot wis rasah dieling-eling. Ono dadak dieling-eling iki lho. Halo. Mumpung Gusti Allah, halo Ibu. Cara gampangane ngeten nek saya berlogika mawon, rasa ngetokke dalil. Wong sedekah ki gur umpamane kaya dijaluk Gusti Allah sebagian harta benda kita secara alus. Lewat sedekah, infak. Halo. Lak ngoten to nggih. Nek dijaluk kelawan alus kuwi ndang wenehno. Engko nek kesuwen lekmu gegem, engko Gusti Allah rada kasar sithik, bahasa gampang sing nampa lho nggih. Kowe dadi udil, gegem kenceng-kenceng bondo donyamu, nggih, nggo sedekah ra tau metu, mbok simpen terus. Akhire dadi gula, stroke, darah tinggi.
asam urat kolesterol. Akhirnya napa? Gusti Allah njaluke rada angel. Jenengan dijaluk sedekah 10.000 kondo larang. Badang periksa ning spesialis sak yuta 2 juta murah lho ya iki spesialis murah sak yuta. Iki wong gesek ngono kuwi. Masuk mboten karo kula. Lah, mula ibu ayo nek sedekah niku rasa duweni rasa iman. Jenengan tuku motor 50 yuta itu diskon 2 yuta lho senenge ya Allah itu diskon 2 yuta. Padahal kuwi mung diapusi kowe iki. Tuku PCK kuwi lho. Tuku ini motor sing gedhi kuwi lho. Iki 50 yuta ki enting wae. Giliran dijak sedekah mangkat umroh gedene 30 yuta lho. Umroh kok 30 yuta lho wong gesek ngono kuwi. Bayar PC kit 50 yuta itu diskon. Iya ya. PC X. Loh soal iki kan saya tuh sudah ngono lho nek aku nyebut merek ora ono apa-apane kan ya mane-man to Dede. Hahaha. Lah iya dosa kowe. Ngoten nggih. Jenengan iso tuku mobil, iso tuku motor regane sampai puluhan juta, 50 juta. Iso jenengan kondo iki murah. Tapi giliran dinggo sedekah, dinggo ibadah. 30 yuta, gedene 35 yuta dinggo ibadah umrah. Kok larang men to saiki umrah? Karo PCK ku larang endi? Masuk mboten Ibu? Mula nyuwun ngapunten khud min amwalihim shadaqatan al ayat. Ngapunten ambillah sebagian harta bendamu untuk bersedekah. Ora saya maneman lah. Angel Mas, karo wong kene ku. Aku kira mangsaku ngomongku ya wis tenanan lho. Lah kok kaya mur ngene tok. Masuk nggih. Masuk nggih Bu nggih. Sunah kesunahan ayo dijalankan sithik-sithik itba'i apa sing dilakoni Kanjeng uripe biar ayem tentrem ngulinakno salat berjamaah neng masjid langgar musola terutama bagi bapak-bapak hukumnya sunnah muakkad sunnah yang dianjurkan bahkan salah satu mazhab mengatakan wajib nek wong lanang kuwi omahe cerak masjid salat berjamaah teng masjid selama tidak ada halangan. Nek wong wedok sunah monggo sing longgar teng masjid jamaah kena sing wedok-wedok kuwi sing penting iso jaga. Nek wong wedok sing dijaga apa siji aurate. Mula nek nang masjid niku teng langgar musala kok ngomah rukuke wis dienggo ora rukuke dicendel kaya ngene iki nganggo daster semplok brondolan kene sigar ayo yuk ana wonge ana. Oh dosa kowe. Gus pinarak mriki Gus. Kok bablas. Mriki. Awon saken kok. Oh nggih, siap. Dong ora. Jadi yang pertama yang dijaga auratnya kalau perempuan kalau ke masjid. Sing nomor loro dijaga lisane. Orang nang masjid tok cerita ae. Mambengi pengajian rayu. Oh, pengajian. Balike ganteng tenan yo. Sapa to? Ustaz Keli. Ya Allah. Aku kayaknya foto jajan. Ambune arum. Wes puas kowe. Ngerti no aku. Wonge cendek rada lemu apa. Neng masjid aja kakean ngene. Sedulurku nalikane krungu adzan aja nganti ketungkul. Salat
sunah rong rakaat ojo ketinggalan nunggu imam sinambi pu salawat Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi bagi ibu-ibu satu kalau ke masjid jaga apa tadi? Auratnya dijaga nggih Bu nggih. Termasuk perhiasan sing sak pelek-pelek kuwi rasa dinggo. Wenten lho Dik, wong salat nang masjid niku ngapunten, niku dengkleh-dengkleh ngene iki terus. Ngapa to Dik kok dengkleh? Gelangku abot banget. Iki kok mentul-menteli nek semplok piye iki? Aman piye ngene lho ki ngeri lho ki. Cak rene. Oh dosa kowe. Berarti ngarani aku lemu kowe. Kok gegeden iki lho. Halo. Masuk nggih Bu nggih? Masuk nggih dijaga auratnya. Ngapuntenipun dari rumah sudah ditata. Nek arep nang masjid iki ditata tenan. Dan kula niku salat geger dadi batal kabeh. Ya gara-gara wong wedok kuwi. Lah wong ngapunten De, ngapunten lho niki nganggo rukuh bar dikumbah jek uwel-uwelan karo liyane, krungu adzan kesusu. Nganggo rukuh bukan rukuhe ngeten iki enten taline ngeten iki lho. Lah ngaten niku mriki niku nyamper kotang niku. Kawer. Neng masjid salat sandhiake do guyu cekikian. Lha mriki niku lho kecantol kotang. Halo. Sing lucu meneh niku enten nggih kula niku so enek-enek dolan niku enek-enek wae, Pak. Enek-enek ya wong wedok-wedok kuwi. Nek wong lanang tuh di depan mesti anteng. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Mau wae. Wis mulai panas iki. Nggih. Ra iso. Wong wedok ora iso hidup. Apane sing arep hidup ki apane? Halo. Lonten Bu, wonten biaya radi sepuh nggih Bu nggih ngapunten. Tuginya pasangan ngoten. Delalah melayu kan selak komat to dhewe mlayu mak klotrak asepe untuku jiglok ngono. Wonten ku sak jamaah guyu kabeh. Kula ditata riyen nggih Bu nggih. Ditata riyen auratnya ditutup, ngapunten sing rapi, sing sopan, sing santun. Nggih napa mboten? Perhiasannya dilepas dulu. Nggih. Ngerti aku nek gelangmu ki sak pelek. Rasa dinggo sik. Ora arep salate dadak dinggo ana sing rentek tekan sikut nganti ora kena ditekuk. Allah. Lah iya saking dinggo kabeh tekan sikut merentek nganti ora kena dimak krobiak ngono. Nggih, hukumnya makruh. Bahkan ada yang mengatakan dadi salate iso batal kalau di dalam hatinya ada rasa ujub pamer. Dong ora. Wes gelangan karete malah beres. Aman nggih. Masuk. Sing nomor 3 ngapunten tidak usah memakai minyak wangi yang berlebihan. Nek wong lanang sunah boleh, nek perempuan menjadi makruh hukumnya nganggo minyak wangi secukupnya wae sing kira-kira ora marake mambu penguk. Nggih napa mboten? Monggo Budhe nggih.
Monggo Dik nggih. Kok wis do mulai kabeh. Halo. Ngoten nggih. Dipakai ya sewajarnya saja boleh. Jangan yo nek ning yo aja terus banget-banget. Arep mangkat nang masjid ndas tekan tungkak digebek DPU. Ambune nganti tembus tekan imaman. Imame nganti apal, wah iki mbok didarmi teko iki. Ambune gandret tekan imaman. Halo. Bisa diterima? Bisa nggih? Terakhir dijaga mulutnya. Nggih. Mula nek carane kok cinambi nunggu imam, imam doayo pujian yo zikiran monggo, maca selawat monggo. Ngeten nggih Bu nggih. Aja malah ngrasani. Wong do senengane ngrasani imam kok. Lho nek ngimami suwene ya Allah. Allah dadi imam kok suwene. Kaya ora ana urusan liyane wae. Ngoten iki nggih enten nggih. Wonge ngulati aku terus kok. Mula para imam nek pengen ora dirasani makmum nek ngimami aja suwe-suwe. Dong ramir. Ora mam, nek kuwi imam ora. Salat nanti makmume gek ki sing diwaca apa? Ra rukuk-rukuk. Ngerti wong ngene ranyang aku mau. Sikilku nganti gringgingen. Ana sing nganti kemancan wis mulih wae. Halo. Mari gelem rukuk ra. Mari gelem rukuk ra ndengek-ndengek. Iki gek sing diwaca apa? Rumangsaku nek rukuk ya subhana rabbil azim wa bihamdi ping 3 apa pengen cwidak 12. Ingat wahai imam, jangan kau ganggu kekusuan jamaahmu karena kau baca surat terlalu panjang. Ukuran khusuk bukan karena bacaan yang kau panjangkan. Masuk. Nah, model ngene iki kayak surat dawa lah geblak kabeh. Kulhu inna beres. Jamaahmu yakin, oke? Ngono jamaahmu mesti ada. Nek anggar gedawan ben dimami dhewe, gen dimakmumi dhewe. Kan ngoten ta nggih? Ya mula nggih. Ngono kuwi mula aja dumek, aja dupeh pinter banjur do. Nggih tangane diangkat nggih. Soale wis ana sing ngantuk wong loro. Wonge nang ngisor tulisan toko usaha maju mulia. Heeh, wonge nang kono kuwi wonge. Wonge pas lendet-lendet cagake ya kuwi. Ora same ngumburi ngapa kowe? Ngapunten niki pengajiane kok nang kene ora tak sapa ta iki. Ya Allah. Ya Allah, tuwek kabeh. Mriki nggih ana tuwek-tuwek tapi ya cek lumayan lah ketimbang sing kene cek lumayan kene. Oke lumayan kene ana sing glowing loro. Nek kene wah jembureng kabeh iki. Aja dupeh pinter banjur do. Aja dupeh pinter banjur do. Pinter yen ora bener besok bakal keblinger. Pinter yen ora bener besok bakal keblinger. Sholawat Rasulullah sallim daiman salli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada wal
dupasuke banjur do semuge toko usaha maju mulia. Iki toko apa to, Ki? Pripun? Sembako. Niki sing di omah. Mboten. Beda. Nek sing di omah ki anu toko batu kok nggih. Batu alam kok nggih. Wah, nek ngono genah ra digawake iki. Modar iki. Ayo. Mosok mau balik gawane watu. Awet mbahmu kuwi. Kowe dosa kowe le. Halo. Halo. Iki sesuk rasa dijahit iki. Asem iki. Aja dupasuke banjur do oke aja dupasuke banjur do semuge kondo iki mung nyilek besok bakale mule kondo iki mung nyilek besok bakale Salli ala Sayyidina Muhammad. Maka seorang imam yang bijaksana itu yang dibutuhkan makmum. Orang mur sekedar pinter. Sing iso ngerteni kebutuhane makmum. Makmum ki sing dibutuhke apa? Surat rasa dawa-dawa. Seorang pemimpin yang ngono, lurah yang ngono. Rungokno rah kowe. Ngerti aku. Aja murmuk kandeli brengos mutok ra. Ken wonge ngulatke aku terus, Ben. Aku ngulatke kene. Los wae. Ngono, betul. Seorang pemimpin itu yang iso ngerteni kebutuhan rakyatnya, betul. Yang bisa ngerteni kebutuhan warganya, betul. Ingat wahai para pemimpin, kok malah kampanye ini. Ayo. Kowe kurang apa nah? Pajak sudah kami bayarkan. Mundak yuk kita bayarkan. Ngene iki wonge krasa ora ya, Cah? Halo. Ngapunten nggih, engko ndak diviralke aku ora ono dicekel. Ngoten rasa ditutuke nggih. Sing penting ngarep kula niku paham nggih. Lah iya, kita tuh enggak butuh macam-macam kok. Nggih. Kurang piye meneh rakyat arep mbok kapake meneh. Setiap yang kita lihat, setiap yang kita pegang tuh bayar pajak. Dong ora? Dong apa ora? Lah iya. Awak dewe usaha dewe, modal dewe, merintis dari nol sendiri. Ketika kita laris dagangan kita, ketika usaha kita sukses, datang minta pat. Kowe urun apa? Iki ngene iki wonge krasa ora ya. Halo. Bisa diterima. Rakyat itu butuhnya cuma satu, sembako regane wis ngono tok. Indonesia sing terkenal baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Negara sing jarene gemah lipah loh jinawi. Jaremu subur kang tanpa tinandur, murah kang tanpa tinuku, tapi kenyataannya wabeh ora ana regan sing ora larang.
Ngapunten kula nek bayangke nek kelingan kula. Kula arep tuku bensin 2 liter lho. Awakku nganti gosong ngantrine 300 meter. Apakah seperti ini mensejahterakan rakyat? Kula arep tuku bensin 20.000 ngenteni nganti kilang-kilang kaya ngene iki. Ayo dengarkan suara kami. Ngapunten lho Pak Lurah niki mboten kangge jenengan Pak niki. Jenengan aman, jenengan niku aman. Sing penting BLK tersalurkan ngoten nonton. Halo. Masuk nggih karep kula nggih. Kok malah tekan kono cekinan. Wong salat kok tekan kono. Mboten napa-napa nggih. Nggih jenengan yo gen puas. Ngono nggih. Tapi engko nek enek apa-apa kula dewaki lho. Soale iki disyuting. Kadang-kadang syutinganku terus medhot sing ngono kuwi tok mau wah modarno aku. Sesuk langsung dibedhe ndasku. Ono malah seneng. Ngaten nggih. Maka seorang pemimpin yang bijaksana kuwi sing iso ngerteni kebutuhan bukan mempersulit urusan rakyatnya. Gina mboten? Gina mboten? Ha iya. Atase ngarit doyak-oyak kon bayar pajak, motormu rung pajak. Dioyak kur wong ngarit jan gendeng tenan. Ha iya kok sing diperes kok kene tok, apa kono-kono kae ya do pajak to. Lah iya, nggih. Nggih wong ngapunten iki cerita pribadi. Saya itu pernah pas pajak ngoten to nggih. Ya kula niku etok-etoke buka gen aplikasi ngoten nomor mobilnya para yang di sana tak ketik terus tak tilih nggon sak pole Pak. Ternyata ojo banter-banter. Ayo ki sing tukang njaluk pajak kok malah mboten. Aku nek medhot sing apik lho Mas aja ngono iki lho, so aku kecekel no. Halo. Dong ora. Dong nggih. Nggih termasuk Pak Imam tadi kembali ke materi. Pokoknya nek imam ku ya sing iso ngerteni jamaahmu. Wong jamaahmu ki lemah-lemah Mir. Rungokno Mir. Iki takmire sing endi to iki? Oke. Nek imam iki aja suwe-suwe. Sakne sing diwaca apa ngarepe apa mburine apa jamaah mur tengok nggih inna sama kulhu itu beres wis mesti do apal gitu nggih mboten kadang-kadang imam ngimame ngarepe apa mburine apa makmume ra ngerti wong jenenge kersane Gusti Allah menungso kan kadunungan salah lan lali tengah-tengah dalan ki lali. Imame lali inna a'toina tetap inna berarti dudu inna a'toina iki inna makmumen jawab inna anjalnahu tetap inna asweswe inna lillahi wa inna ilaihi kurang 10 menit. Wong wedok senengane ngono kuwi ya. Mau dijake klewa-klewa. Dadak mana semangatmu? Dijake klewa-klewa meneng krasa penak wis masa ngono tok. Halo. Halo. Ngaten nggih. Iji oke sunah wis sing gampang-gampang wae terus menjalin ukhuwah. Ukhuwah iki apa to? Hah? Ora ngerti to? Lah kok kowe padha karo aku? Menjalin persaudaraan di antara kita, rukun agawe, cerah agawe,
Mula sing rukun nggih nggih ora usah gontok-gontokan nggih. Sesama muslim ataupun kita warga negara Indonesia harus rukun nggih. Berbeda-beda tetapi tetap Bhinneka Tunggal pun ngeten nggih, rasa grejekan dan jangan mencari cari kesah. Nek goleki bedane wong, goleki eleke wong tu paling gampang. Contohnya wong petan. Nggih, ya wong wedok-wedok kuwi nek darake petan diduh, tumo kok gede-gedene ndasmu kuwi lho tumotok. Iso ngendas-ndase kancane ra ngerti ndasmu dhewe tumone ya akeh. Dong ora? Dong ora? Ayo Bu, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Yuk, ukhuwah kita diperkuat nggih Bu nggih. Jangan mencari carilah persamaan. Ngaten nggih? Bisa nggih? Nek carane Imam Ghazali kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Kowe urip ning alam donya rukuna kaya tangan loro iki, aja kaya kuping loro. Tangan loro niki nyon ngapunten, rukun kompak ra tau tukaran, ra tau iren-irenan. Nggih, wis tau tangan iki siji karo sijine neng-nengan. Terus kene abot sing kiwa moh ngewaki moh ra sudi sakudi. Hah? Terus sing jenenge tangan iki nek berbuat baik, nek rukun niku tanpa tedeng aling-aling, tidak melihat latar belakangnya. Sing pejabat iki tangan ya gelem mara. Sing wong sugih ya diparani, sing wong biasa ya diparani. Nanti yang dianggap paling jelek, paling jorok, paling kok anggap tidak bermanfaat, tetap dia datang. Apa? Asili itu. Ngelok Mas, wong kene iki angel. Dong ora. Tangan iku mang pirsani, ngapunten, kerukunannya baik. Ayo saya tanya, bagian tubuh mana yang sing rung tau kena ambai tangan? Pak Lurah nggih ngoten Pak Lurah. Lho niki nek dibalekke ning Pak Lurah kan ya padha, Pak Lurah wargamu sing endi, RT-mu sing endi sing rung tau mbok tekani lak ngono to. Lah ngono lho Ra. Ngono. Ayo, iki tangan iki lak nggih ngoten ta Bu nggih. Semua didatangi dan kalau dia berbuat baik, orang milih-milih ambok kuwi kudiken, kadasen, panunen, udunen ini tetap deko. Orang mur sing sugih-sugih tok sing diparani Ra. Ora sing pejabat-pejabat tok Ra. Ning wargamu sing iya mbok parani Ra. Ngono lho Ra. Halo. Dong apa ora? Maka jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara kita yang kau anggap paling jelek, paling bodoh, paling menjijikan. Ojo mbok elek-elek. Jangan kau pandang mereka hina. Jangan kau merendahkan mereka. Oh. Kowe dosa kowe, Dik. Kurang seminggu kas pitulasane. Halo. Masuk mboten karo kula. Makanya mari kita bersatu, tidak usah mencari celah kekurangan orang lain. Tidak ada yang sempurna Bu. Nek kowe milih sing apik-apik tok, nek kowe milih sing pinter-pinter tok, nek kowe milih sing sugih-sugih tok, ngapunten Pak. Sing boreken udunmu ra tau mbok tekani tanganmu. Silitmu ki ra tau mbok tekani. Ayu kaya ngopo kowe? Kopet kowe tanganmu. Masuk mboten karo kula. Ini contoh yang paling sederhana, persatuan, kesatuan itu dibutuhkan. Dan ingat, jangan pernah menyepelekan siapapun yang kau anggap paling bodoh, paling rendah, bahkan paling hina. Jangan pernah kau merendahkan. Dong ora ngono. Karena apa? Ojo-ojo mulyane awak diki mergo wong bodho-bodho mau. Ojo-ojo mulyane awak dhewe mergo wong-wong sing mbok anggap paling elek mau. Masuk. Termasuk Pak Lurah. Ngono. Oh ojo-ojo sing dadekke sing gelem nyoblos kowe iki mergo wong bodho-bodho mau. Ngono lho Ra. Dong ora.
dong ora. Mula ayo bersatu padu rukun agawesan serah agawe siap wala takun kal uduna ini ojo kaya kuping loro ketoke cerak ning ora tau apa sithik ra beneran apa sithik ra beneran lonjo kurang 50.000 kakean cangkem ya wong wedok-wedok kuwi titik-titik nesu ya kok kurang 50.000 ya ki mau kok Klaten ya sakmono kuwi aku ngono kurang 50.000 tak nggo tuku rokok aku nang kono mau ra dikei rokok aku ngono ya tak omongke ngono kuwi ya tak omongke mbah panitiane mudeng apa ora ya ora ngerti aku ya gurung ngomong sak tenane kok nggih mbah paham apa ora kowe ayo masuk nggih aja kaya kuping ketoke cerak ning ra tau ungkur-ungkuran encep-encepan plerok-plerok enten mboten model niku wong nek seneng medhos seduluran seneng jotakan niki dalan ngalor ngidul napa ngetan kulon ana kidul kono lor niku nek dienggo simpangan truk saged mboten cobanen dienggo simpangan wong jotak wah grandonge kok kidul kae mak lampire kolor grandong karo mak lampir wis ken wonge krasa terus dinglo wis ken wonge dinglo wonge ning gasebonan pokoke halo terakhir membangun peradaban aduh wis ngene awak dhewe wong Jawa to nggih aja ninggal awak dhewe wong aja ninggal awak dhewe sudah punya punya kearifan lokal gitu nggih punya identitas punya kearifan lokal rasa duwawah itu jati diri dan pribadi kita peradabannya ade kula aja nganti wong Jawa kok ninggal wis ora pengen dadi wong Jawa pingine kaya londo kok ireng sing abang ndase tok kaya kompor mlaku halo masuk nggih sebab napa bakal tinemu mangsa di akhir zaman mungkin apa ana wong Jawa wis ninggal masuk ana pasar wis ilang monggo nggih nggih ora wis wong Jawa aja nganti ninggal jaga peradaban kita jaga identitas kita kearifan lokal kita rasa pengen kaya sapa-sapa jati diri kita yang kita tunjukkan maka apa Kanjeng Sunan Kalijaga ngendikaken sok bakal tinemu mangsa wong Jawa wis ilang jawan ana pasar wis ilang kumandange jenengan ngapunten Ibu saiki arep boleh apa-apa rasa ndadak ning pasar wis ora ana suwarane online semuanya hukum perdagangan ndak ada rukun jual beli sudah hilang semuanya duit cash sudah nggak terpakai nah iya kene wonten apa meneh wong wedok-wedok wah bendina sopi nancik odenan nganti jutek aku ya Allah wis ndek tuku kotang wis ndek handrok tuku handrok ya Allah bendina cek odenan lho gumun aku ngantian aku ora curhat tapi memang yo ngono kuwi halo nek nganti engko ana wong wadon wis ilang
wirange dulang wadone. Mbah jenengan pun sepuh le Mbah. Ampun saneka-neka lho nggih. Halo. Nggih napa mboten? Ngapuntenipun engko nek wis ana kali ilang kedunge. Engko nek ana tanah Jawa iki wis kalungan wesi. Nanti pertemuan yang akan datang saya jelaskan. Danane meh. Wong iki pira ngono lho genah piye. Nanti insya Allah lain kali saya jelaskan, dan ini sudah masa klimaknya Bapak Ibu. Ya, engko nek wis di akhir zaman ono molimo itu sudah masa klimaknya. Nggih. Halo. Halo. Nggih. Nanti akan saya jelaskan nanti terusnya dari peradaban. Nggih, contohnya yang paling gampang apa? Wong mendem. Ngapunten, nek zaman semono jenenge wong mendem niku mesti ndelik-ndelik. Sakniki sudah merasa gagah nek iso mendem. Nggih. Dan yang menjadi klimak lagi sing duwe aturan larang mendem yo kuwi yo melu mendem. Ini yang sudah ngeri, Pak. Masuk pertemuan yang akan datang kita bahas. Oke? Tapi ya panitiane kuwi piye ngono. Lah ono terus wani apa ora ya, Rat? Wedi was tak teruske tibake ya ora ana apa-apane, Pak. Halo pun ngaten riyen Bapak Ibu, sudah saya jelaskan sing gampang-gampang mawon nggih. Ayo sunah-sunah sing wis iso dijalankan. Yang kita sudah bisa, dan jangan terus muncul kalimat sunah ki ora dilakoni ora apa. Wis engko suwe-suwe ra apa-apa kabeh. Kok ora tahajud to? Makan mur sunah, ora ra apa-apa. Kok kowe ra duka? Kan mung sunah, kan ra apa-apa. Ngono kuwi terus. Masuk. Masuk nggih. Pun ngaten mawon, terima kasih. Wong wedoke ngono kuwi. Ora ngerti kesele wong lanang. Gedang ngadeg linggih nganti kembrobyos. Ini dulu. Susu. Alah Gusti Allah. Susune siji ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kok ana rambute ki susu apa ki? Jona peresan langsung ki mau. Apa ki? Jojo susu gendruwo. Lah iya. Piye iki diombena? Nek ana apa-apa lho ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan. Alhamdulillah, kula nek susu seneng kok. Tapi nggih pun nate lho, Dik. Wong isi pengajian ngeten iki dikeki susu suci. Kula mantuk mlakune miring kok. Miring kae. Lah mung siji kok. Nek loro kae iso jejeg ngene iki. Lah siji ngene-ngene no. Mas. Ya ngono lah karepku ya ngono kuwi. Karep ngono paham apa ora? Nggih. Ponate dikeki gedhe nggih ponate. Siji tapi gedhe, ora cilik ngene iki. Nggih, terus kula entekke ya Allah kersane Gusti Allah tekan omah gumoh to dhewe.
Gua ngoten ya Allah. Tuwek anakku mau susu wae. Pun ku nak tekan ngendi. Pun ngaten mawon Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang berkenan, saya mohon maaf ya Bapak Ibu nggih. Sampun jam 11 besok anak-anak sekolah. Ngoten nggih. Aja ngapusi Pak Guru. Kula nggih Pak Guru. Pun ngaten terima kasih. Wes dong apa iki? Donga nggih. Ya wis donga ayo. Dongane basa Jawa mawon kaya biasane. Nirokke kula nggih. Sing banter lho. Ros. Ala hadhihi niyah wa niyatin salihah wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih. Basa Jawa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat-ubat iso nyandang iso mangan iso ngliwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat Allahumma kitra kitri suke sawah suke pari suke sapi suke bebek suke meri suke santri suke rezeki amin. Kon ngaten nggih. Sesuk subuhan di kita Pak Ibu, subuhan kitra kitri. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.